Ayo, mas-mas. Buat teman-teman Karang-Tarong yang mau goyang dipersilahkan, monggo. Yo. Semuanya, yo. Sing kerso goyang dipersilahkan. Ya. Nek kira-kira nggone kurang ngombo, dikukur separuh gak masalah. Yang penting orang kabeh. Yo. Ayo co, ayo co. 1, 2, 3. Mas, apa wes lali sliramu? Spesial buat Ibu Parni, Dek Budi Rumi. semono yen dolan karo aku. Dolanku karo dirimu. Pancen wes suwe ra tau ketemu. Wes sak mestine lali aku. Yo, sik sik. Mas, mumpung saiki ketemu. Jepitan tetepangan karo Kangen aku sama dirimu. Dadi tombo kangenku kangenmu. Bali eling nalika iku. Sik, oh. Sepi rasane waktu pinusu kene. Oke. Langu terus eling kancane. Jaman semono yen dolan rame-rame. Iya. Guyub rukun seneng atine. Ayo co, ayo co, ayo. Mas kelang anteng ali-ali. Oh. Sakdule kanggo tepuk kangen iki. Prasasat mimpi durung tutur tani. Rasa kangen wis bisa bali. Yo. DLC. Thank you, terima kasih. Sekali lagi spesial untuk keluarga Bestarikan Bugatti. Salam hormat dari Mbak Rumi, Mbak Tarni yang ada di Jakarta. 1, 2, 3. Mas, apa wes lali sliramu? Sekap. Yo. Dek semono yen dolan karo aku. Pancen wes suwe ra tau ketemu. Wes sak mestine lali aku. Mas, mumpung saiki ketemu. Asik.
J, Terima tambah kasih kangen matur sudah. nuwun.